Iji esuk kok wis mesam-mesem cahyane sumringah. Sajake bar oleh rezeki apa, Pak De? Oh. Alhamdulillah, manukku dituku wong 500 lho, Is. Wah, saiki sampean dodolan manuk. Lah, manuk sing ngendi to, Pak De? Yo manuk kutut sing tak gantung mburi omah kae to, Is. Manuk endi maneh? Mosok wong kok pikirane ngeres ae nek krungu ngomongne manuk. Mikir ki mbok yo sing iya-iya ae. Ojo mikir sing ora-ora. Nek oleh rejeki mbok aku dibagi to, Pak De? Nyoh iki 100.000 dangge tuku sarapan kono. Matur nuwun, Pak De. Wis kono ndang budal tuku sego pecel tumpang nanggone yunem. Kanggo aku rong bungkus, mbok demu sak bungkus, Iswati sak bungkus, karo kowe sak bungkus. Berarti pirang bungkus, Is? Petang bungkus to, Pak De? Loh, petang bungkus piye to, Is? Kanggo aku rong bungkus, mbok demu sak bungkus, Iswati sak bungkus, kowe sak bungkus, kok petang bungkus piye to kowe iki? Jane kowe iki iso hitung-hitung ora? Lah yo sido tuku sego pecel tumpang petang bungkus to, Pak De? Kowe iki jarene lulusan SMP 1. Kok ngisin-ngisini Pak Bambang gurumu matematika kae? Ngitung sego pecel tumpang ae kok ora bener. Lah yo bener to, Pak De? Tuku sego pecel tumpang petang bungkus. Kok iso bener ki lho? Leh mung ngitung piye? Lah yo to, Pak De? Tuku sego pecel tumpang kanggo sampean rong bungkus. Mbok De sak bungkus. Iswati sak bungkus. Kan petang bungkus to, Pak De? Lah kowe opo ora melu sarapan? Kok ora diitung? Aku sarapan ayam bakar ae, Pak De, tak pangan ning kono. Dadi ora tek bungkus. Waduh, bocah iki rek. Wong ditukokno gratisan kok yo milih sing larang. Ismoyo iki jian bel gedis tenan. Semono wae dhisik ceritane. Ojo lali dibantu share, like, komen, lan subscribe channel YouTube-ku.